Ayo teko Gong. Gong. Tambalan jadah jadahe mambu iki wae di sana Mas. Dan konco-konco leh kompak leh semangat ya Mas Gareng. Iya tuh. Semangat iki ora mergo apa-apa, mergo bayarane dobel sok tanggal 22. Oh ngono. Iki mau sadurunge awake dhewe metu ana tari-tariane iki mau jenenge apa? Gambyong Mudatama terus. Wah, Gambyong Mudatama. Iya. Gambyongnya akeh-akeh ya terus. Heeh. Maneka warna. Enek Gambyong PKJT, enek Gambyong Mari Kangen, Gambyong Parianom dan lain sebagainya. Ya, heeh. Nek nyatane kaya ngene iki ditrepne ning wayangan kok ya penak. Lah iya. Watone sindene iki iso allround, Gong. Allround? Heeh. Iso kabeh. Ya. Ora mung tetembangan perkara sing klasik, sing modern, ning uga iso nari sesuai dengan alunan kendang. Nek dikendangi dangdut ya megal-megal. Oh iya. Nek dikendangi anu ya penak ngono jogetane iki luwes gandes luwes merati. Lah iya. Ini membuktikan bahwasannya sinden Dwi Jolaras Indonesia iki siap tempur. Oh ngono. Ya. Dijak piye wae iso, dijak model garapan piye wae iso. Oh ngene ya, Tru. Ya. Mula iki PR kanca-kanca ki mau ya ditagih lawan guruku.
Pak Eko Mugiono ingkang wonten ing Cikarang, Jakarta. Sok tanggal 22 lagu apa jenenge Lencir Kuning kudu apa? Oh ngono ya. Lah iya ta nek mung digawe PR bangsa lagu-lagu lek kanca-kanca ki kaya ngono ki apa ta gaweane utawa panganane, Truk. Oh, ngono ya. Mas Gareng, apa Truk? Isih ngabiyantara sowan. Heeh. Ana daleme panjenengane Bapak Sugianto, Pak RT. Heeh, uga Bu Yayu ngerancang wonten ing Mantingan Kabupaten Ngawi. Oh, ngono ah. Sing dituju ya mung awake dhewe, Truk. Oh, ngono ah. Walaupun ditawani dalang A, B, C, D, E, F, G paribasane wis ora kengguh awake dhewe sing tinuju ana telenging kabu ingin kudu bisa dadi asrana menghibur masyarakat dalam rangka pernikahanne penjane Mbak Ayu Nadia saha Mas Irfan. Oh, ngono ah. Ya. Matur sembah nuwun peparingipun rejeki panjenengan Pak Sugianto saha Ibu Yayu. Lumantar panjenengan ingkang sampun maring rejeki ingkang dipun maringaken dhateng kula sumrambahipun lumintu dhumateng para kanca-kanca Dwijalaras Indonesia. Ngono. Ya. Sida bayaran bar tanggal 22 ya? Ora. Padake dalang tipis ae. Sesuk tetep bayaran aja do kendho. Ngono ya. Rumangsane nek wayahe bayar iki ya bayar. Oh ngono. Ya. Ora kena duwe wis dilunasi duit entek sik wiwekasane tinggal gelanggang colong jupuk iki ora kena. Oh ngono ya. Colong playu lah ya heeh. Tetep tanggung jawab. Heeh. Ngomongnya. Yo. Nduk niken salindri se lenggah. Terus putuku si legit ya si lenggah. Ngono, Truk? Ya. Para pandemen-pandemen budaya ya isih akeh sing do pareng pinarak. Lho kae ibu-ibu sik do lenggah. Wis sakmono kae sik do kebak mirsani. Kebak ing atase biasane lek wis ngancik jam 2 gek wanci gara-gara ki sing nonton wis entek resik ning nyatane bengi iki isih komplit, isih kebak sing do wungon. Mula kanca-kanca awake dhewe dikancani melek kanca-kanca Dwijalaras Indonesia, tepuk tangan buat para penonton yang masih lenggah, masih hadir pada malam hari ini. Seta, kowe iki aja kegeden sirah. Ngopo? Sebabe apa penonton kok jek komplit nganti gara-gara nonton wayang. Delok niken. Rumangsane ndelok dapurmu. Ha iya. Ah, ya. Coba sih. Mau sore mau rong sempat ngetokne sing klasik-klasik, Bro. Oh, ngono ah. Ya. Monggo cak kala mangsa sing mirsani nganti ngancik gara-gara niki para pinisepuh. Mula disuguh lelagon sing berbau klasik. Oh, ngono. Heeh. Ya. Sing nembang sapa? Anak wedok. Sapa? Niken Salindri no. Apa rumangsamu Niken Salindri ki sing diapali mung lagu-lagu sing dangdut campursari? Oh, tidak. Ora ya ora. Lagu-lagu klasik ya oke, lagu klasik-klasik ya dipangan, Bro. Oh. Ning aku njaluk utawa request. Request apa? Sing ngendang pengendang wedok ya ki Mbak Angelia Maharani. Oh ya. Wedok ya sing ngendang. Heeh, aku marahi dititipi duit. Oh, ngono. Heeh. Saka panjenengane Ibu Lis Maksum ingkang mapan ana ing Den Haag Belanda. Oh ngono ah. Ora kleru yahene iki rong patek isuk, Truk. Oh iya mergo wektune iki jarake beda antarané kene karo Londo. Oh iya ah ya. Ya Nduk Maharani. Kowe pindah ning nggon kendangan. Nah, Pak dosen Gen Leren Sawatara. Oh iya. Ah. Ya. Aku njaluk sing klasik sik, Nduk Ken. Niken Salindri iki pancen awake dhewe dispesialke ya, Gong. Heeh. Biasane lek melu dalang liyane ngono, bar limbukan meni langsung mulih terus. Oh, ngono. Ning untuk awake dhewe dan Dwijalaras Indonesia, dheke gelem nganti rampunge gara-gara. Ini adalah hal yang sangat luar biasa
katresnane Niken Salindri nyang kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Kaya ngono ya, kaya ngono. Ketemu neh karo Niken kapan? Jane tanggal 29 ning Niken ra iso. Oh, Niken ra iso. 29, heeh. Terus diundur tanggal 30 terus. Wah iya ya. Terus mengko ketemu Niken meneh tanggal 9 Desember. Wah iya ana ning Kediri. Heeh, ning Kediri. Ya. Yo nduk Ken. Selamat pagi Cahayu. Pagi, Pak. Wis ngantuk apa? Dereng. Oh, dereng. Sajake karo ibumu ngerumpi ngomongne apa? Napa? Ngomongne apa? Ngomongne niki lho, Pak. Masya Allah panitia jan sip tenan dina iki, Pak. Ngopo sipe perkara apa? Mata saya itu jadi melek-melek ini, Pak. Gara-gara gitu, Pak. Enek pentol, enek kotaan, enek sego botok, terus enek jeruk, anggur, susu. Terus diparingi kerupuk, terus jangan lengkap Pak sajane Pak. Nah, kuwi sing jenenge gupuh lungguh karo suguh ki ditindakne karo penjane Pak Gianto Pitik ya ta. Iya, makanya. Terima kasih ya untuk Pak Gianto. Monggo dalam rangka panganan, ngombe ya ta konsumsi rokok. Kuwi nggih ngopeni awake dhewe iki entake akeh banget lho Ken. Nggih, leres. Mongko nalika jaman ngejob bapak, kuwi ora diperhitungkan. Lah, saupamane sesuk bar wayangan aku ditimbali karo Pak Gianto, Mas Kangko, niki gandeng wayangane rampung, nuwun sewu nggo itung-itungan malih. Niki nggih rokoke kanca sampean sing cacah wonten 50 sementen, nggih wedang sementen, mangan sementen, jajan sementen, nuwun sewu duwite panjenengan kula suda sementen, nggih konsumsi. Ngono iki lek tegel ra apa-apa lho kan ngono kuwi. Lek tegel ra apa-apa. Dah, mosok nggih ngoten, Pak. Ya ora. Mergo apa? Panjenengane Pak Gianto ing nglungguhi dadi wong Jawa. Jawa, wong Jawa ki nek ketekan dayoh gupuh lungguh karo suguh, ya ta? Heeh. Ora lukak bakale Kebak. Oh ya, ya. Aja nganti wong Jawa kaya perhitungan kaya wong Cina ya, Pak ya. Betul. Heeh, ya. Wong Jawa aja ninggalke Jawane ngono ya. Nembang apa nduk, Ken? Napa, Pak? Nembang apa? Jenengan sreke napa, Pak? Lah ular kambang iso. Ya, Jineman iso. Iso ta? Ana sapa jenenge? Nah, iki pengendange Pak Kangko wedok. Nggih. Nah, iki penjenengane Pak Dalang Simon. Nggih. Seragen. Kelingan karo Pak Simon to? Kula. Lho, tau dijob karo Pak Simon. Pak Simon iki. Kowe tak apusi ke lho. Pak Simon lho. Oh, jenengan to, Pak. Heeh. Ngapunten nggih, Pak. Heeh, Pak Simon kuwi dalang saking Sragen. Kowe tak apusi sing dalang aku, Nduk. Jebule sing dalang Pak Simon. Lah ya. Ya coba. Jineman apa, Nduk? Ular kambang? Jineman ular kambang. Ular kambang jajal ulere kaya ngopo. Siap ya. Nah, engko nek apik iki ana dhuwit 200 saka Bulis Maksum nggo Angelia. Nah ya. Deh. Ya, Nduk. Ken, ulermu kaya ngapa? Nah. Telunyur-telunyur, Pak. Telunyur-telunyur. Nanong. Nah. Ya. Ular kambang sak titae ana Gotong royong nyambut gawe.
kendangane barang ya bakoh ya rasa. Ki lho kan. Iya, Pak. Talentane duwe Jolaras iki kaya ngono kuwi. Dadi apa-apa ki serba bisa. Ki mau sinden ya iso joget. Yoga lanang ora marem wedok. Iya. Sapa jenenge? Harani. Golek omik ya, golek omik. Kowe kok iso ngendang kaya ngono apike kaya ngono ki tanganmu ki mok susuk apa piye? Mboten, Pak. Mboten nggih. Ora panas to ngeplak kendang? Mboten. Monggo bapak ki lek ngeplak kendang suwen ngono kepanasan. Pak nu jane bapak ki banter ning suwi-suwi alon-alon ngono betul. Tanganku ki ora iso awet kaya tangane sampean. Beda lek ngeplak bokonge Bu Duwi, lha kuwi beda iki. Duh. Ayo, ya ini kok wis tangi. Ayo, ya ini kok wis masak. Ayo, ya ini kok wis cedek geni. Bae mara tuaku. Wit mulai ngendang wit umur piro, Nduk? Haryono. Anu Harani. Kawet kelas 3 SD, Pak. Kelas 3 SD pun ngendang. Nggih, Pak Yon. Pak Haryono, aja ngopi to. Golek mik Pak Yon. Piye pendapatmu tentang pengendang wedok siji iki lho? Heeh. Piye Pak Yon? Luar biasa, Mas. Loh, luar biasane hebate nggon apa? Nggih biasa di luar. Loh, Tegese teng jaba niku sinau kendang niku wau. oh. Awake dhewe selaku dadi wong tuwek-tuwek marem ya Pak Yon ya. Marem no kantun dongakne. Dungane piye? Nggih muga-muga cita-citanipun saged tercapai kan Loh, ngoten. cita-citane apa to? Pengen apa to? Dadi apa? Rabi niki, rabi. Mboten. Mboten to. Mboten. Saiki wis kuliah wis lulus urung to? Dereng semester 7, Pak. Oh, semester 7. Nggih. 7 muga-muga entuk pitulungane Gusti nggih. Anu Amin. titipne Amin. Pak Don niki mawon titipne. Titipne piye maksudnya? Maksudnya nggih kersanipun dipun didik kersane lare menika saged tercapai menapa cita-citanipun. Wong dosene ya Pak Dodo kuwi ya. Nggih. Nggih. Dosene ya sing ngendang kuwi ya. Nggih, Pak. Oh, Leres. Pak Dodo kuwi lek neng kelas no lek mulang no galak ora? Galak banget, Pak. Oh, galake piye? Galake piye? Anu, Pak. Nggih, Pak. Ulatane mboten penak, Pak. Oh. Kuwi berarti kok ngomah kerah karo bojone lek ngono kuwi. Nggih, mboten ngertos duka, Pak. Mulai ngajari ngendang awakmu sing ngajari ngendang ya Pak Dodo kuwi to. Nggih, Pak. Oh, lek ngajari ngendang kok mburi kok ngarep biasanya. Je, Halo. lek ngajari ngendang kok mburimu apa kok ngarepmu? Ditakoni tenan kok. Pak Dodo kan saged bolak-balik. Saged bolak-balik berarti kok ngarepmu. Oh, alah. Oh, Pak Dodo ki bolak-balik gelem to, Pak. Maksudnya ngendange niki. Lah iya Pak. kendange. Lah nggih. Lah iya, lha rumasamu apa? Nggih mboten. Lho, mboten piye wong aku ngomongane kendang kok mau. Sing pikirane kotor ki awakmu kuwi aku ngomongane kendang lho. Nggih, Pak, ampun. Heeh, iya. Kerasan yo melu di Jolaras Indonesia. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Saman bareng bis Amor Yoga apa bareng Heis Amor Sinden? Bareng bis, Pak. Bareng bis. Kok ora bareng Heis ngopo? Heis iki nggone wong wedok-wedok. Lah kok malah bareng gene wong lanang-lanang. Dicutat niku Mbak ini lho, Pak. Oh, dicutat. Oh, lek ngono ki lek gampang loro ati kok sinden kalah saingan ya ngono kuwi modele. Iya, iya. Saya nggih Pak Yon nggih. Pangkat tak jak omong ya, men. Nggih saepe. Saepe iki apa? Sae turape. Wah. Apa Arab? Ayo baca ke, ayo kan. Nah, ya. Cah kok apa-apa. Sak liyane ngendang sing mau kuasai apa? Har. Sak liyane ngendang, liyane bunang. Dalang saged mboten? Dalang iso ora? Dereng, Pak, dereng belajar. Suluk-sulukno ora iso? Mboten, Pak. Mbok sekali-kali ketokno sulukmu. Gen iso kabeh dipelajari kabeh lho gen multi talenta. Yo, yo kok. Iya ta ya. Jong guyang-guyu nyawang compe ya. Ken. Nek ben pacare compe iki lho sing gender lho pacare. Nek ben. Masa ta, Pak? Heeh. Pak rumah saku ya Mbak Congpe kabeh krune DLI dipacari ya. Oh iya, Pe, compe. Ngono ya, Pe. Di lokne nikane bener ora? Golek mik disauri. Darane bisu kok. Ah, Mboten Dik gosip. oh kok sih. Nek sing tenanan karo Ardi tok. Kayak ngono iki kan. Jare Ardi, jadi kowe iki turane compe jarene ngono. Iya. Urung-urung tahu dia apa-apa. Air.
Meskipun kamu tidak bersamaku, kamu memilih bersamanya. Terima kasih kamu sudah pernah di atasku. Apa saja nih gitu. Omong kamu gitu. Di atas doaku, Aku Pak. mek maksudnya tok. Di atas doaku. Di atas doamu. Nek kowe ora keloro-loro atimu to. Mergo apa? Ardi ki mripate ora blereng milih niken wis pas. Ya to? Biyen gak ngono kuwi. Sapa? Ardi Oh, saurunge niken mlebu ra ngono kuwi ya karo kowe. ora. Lho, piye dhisik saurunge niken mlebu piye karo kowe piye? Biyen aku bareng bis Heeh. digerayai kombure. Iya toh Mas. Madep aku. Toh. Oh, wilo kapan wilo? Ya, saiki sono sing ayu. Biyen yo. Enggak, Pak, aku enggak mau membuka masa lalu. Ya iyalah. Iya, wah untuk nih wae. Ya. Kanca-kanca tepuk tangan buat Nduk Angelia Maharani. Aneh-aneh ya Gong kanca-kancane awake dhewe. Aneh-aneh. Kok ndelalah ya terus. Ndelalah piye? Awake dhewe dhisik iki ya duwe pembunang penerus wedok ya duwe dhisik. Oh, ngono. Terus mbok saiki nyandi Paranus ganti Angelia. Wah, iya heeh. Kowe isi Surakarta ki ora bakal kelangan sumber-sumber utawa bibit-bibit unggul. Oh, ngono. Ayo ganti Nduk Legit. Wah, Legit. Ya. Nduk Legit arep nembang apa sing halus-halus, Nduk? Engko saurunge diadakan, ayo. Anu ning kono sik. Sapa jeneng Angelia? Ayo, nembang apa, Nduk? Ya. Ya. Aku ora ngarani sing paling mok senengi sing kira-kira sing ngendang ki iso. Nah, apa Nduk Ki? Langgam mawon nggih, Pak. Langgam oke. Siap. Pelok napa Slendro? Pelok nggih. Memintaku ngono ya kena. Nah. Ya ning tawang ana lintang ngono ya kena. Apa Nduk? Legit. Ayo, tak dhisikke. Slendro mawon, Pak. Wah, Slendro ya. Napa? Slendro napa? Langgame napa? Podang kuning. Wah, podang kuning nggih. Nek ngono karo ngadeg nek podang kuning. Nah, ya. Yan. Banggane dadi wong tuane ya terus nek duwe anak-anak sing duwe talenta, sing duwe kebisan. Heeh. Aku ki dadi wong tuwa. Wah, leku bungah ora karo-karuan. Anakku karo anake Bu Duwi kuwi sing barep kuwi wis mayang tuwa wis ndalang ra ketang awan. Oh ngono ya. Adike wedok si Tata kae wis lomba maca pat menang, lomba nari yo menang.
Burung sing adeka. Oh ngono. Lah iya. Atas iki ceblok ora ado saka wite kok, Truk. Lah iya, heeh ya. Yo, dibawani mboten, Nduk, Cayu. Langsung langgam mawon. Oh, Pak. langsung. Oh, nggih. Coba. Nah. Yo. Nah. Ngene iki sesuk sampean mlebu sekolah ora, Git? Besok libur, Pak. Loh, sesuk lak Kemis. Nggih, gurune gerak jalan, Pak. Gurune. Sik, gerak jalan ini dalam rangka apa? Hari guru, Pak. Oh, sesuk hari guru toh? Nggih, Pak. Oh, alah nggen malah aku radong. Wong aku hari bapak ya ora ngerti. Bojoku ya ora selamat hari bapakno ya ora. Lah ya iya. Ya. Oh, sesuk bener ora mlebu tenan. Nggih, Pak. Libur, Pak. Siap. Sekolah sing pinter ya, Cahyu. Nggih, Pak. Nah, sekolah sing pinter gapailah cita-citamu setinggi langit. Angkaten derajati wong tuamu karo kekondanganmu lan kepinteranmu. Padha karo Mbak Yumu Niken Salindri iki tenan. Nggih, Pak. Wong tuane yo melu keangkat mergo popularitas sing diraih karo Niken Salindri. Heeh. Apa sing ora ngerti Mama Wiwin saiki? Ayo. Karo Bapak Soleh. Lah iya, urung Pak Supono Degleng, Pak kandung Niken. Wo ya, heeh. Pak pancen bapak yo dalang. Wo, bapak Niken yo dalang. Dalang tur trah Klaten. Wo, Klaten Jawa Tengah, heeh. Oh iya. Dadi Niken Salindri iki yo trah Klaten, heeh. Mula Klaten iki akeh sing do kondang. Oh iya. Dalang Mbah Narto Sabdo, kaya saka Klaten, saka Wedi nek ora kleru. Almarhum Ki Anom Surata ya saka Njuwiring Klaten. Oh, ngono ah. Almarhum Ki Warsena Sleng kuwi ya Klaten. Oh, iya. Dwi Boim. Lah iya. Yo, kaya ngomong, Nduk. Buka celuk ya, Nduk. Nah, ya. Podang kuning ki biasane Mas Tarno Tania Jaya sing nyuwun. Yuk. Ya, dangdut mau badut manut.
wis ora terasa Ih. uyunan anggur sing tak sayang mubeng-mubeng mideranggonku goleki ora Wah. agawe pikirku kome Ih. Leret ireng tak sowan katono manise Tipe bunga sing lakon nyandeng rande Ora bakal dadi manusia Yen padang andundut ati kepranan Nara mendung atiku sansaya Dodoro asaranani sandikaku kebeso Sik kowe aja lungguh sik. Ye. Men disusul karo genduk Niken Salindri. Sesuai karo janjiku mau pengen ora mung nembang ning kudu nganggo jogetan jaipongan. Ngene ya, Trek? Ya, mergo iki nduk sapa legit iki talentane ora mung nembang tok, Niken ya ngono. Apa-apa iso. Apa iso? Nah, ya. Coba Gen susulan adikmu legit medun. Nah. Pak, kula selain nyanyi kalih nari kula tangane iso dicoklek-coklek lho, Pak. Lah, aja to, Nduk. Tangan kok dicoklek-coklek. Pripun? Ngene lho, Pak. Piye Iya, kuwi dicoklek-cokleki? Aja to, Nduk, iman-iman dadak Sik to, Pak. Deret eksperimen, Pak. piye tangane piye? Piye kuwi nggih? Piye sik kan kuwi. Tangane kok diceklek-ceklek iki iman-iman wong sing ora utuh diutuhke lho. Iki pokoke engko kaget, Pak, engko, Pak. Beh, lah iki cah Piye nyolong. kuwi nggih? Nyolong. Piye dikapane tangan dikapane. Pot. Heeh, iki. Iki ketok biasa ya, Pak. Biasa, Saya iya, nggak padha ada aku. apa-apa ya, Pak. Bila ya, Pak. Heeh, piye. Piye. Loh. Aku ya iso nduk ngono kuwi. Ada. Piye nganti tekan ora lara to? Boten, Moko Pak. wong normale pole semene iki lara lho. Boten, Samane Pak. iso kelet nganti tekan kene. Nggih, Pak. Paling mek sitok-tok kuwi. Mboten, Pak, enten meleh, Pak. Niki, Pak. Piye? Heeh, ya wis, Pak. Ya, piye mau keluar. Kuwi piye kuwi nggih? Wis ora kan? Bisa to, Pak? Biasa aku itu. Ora alah. Halah, halah. Ya, iki Ora kelebihan. iso, Pak. Kok iso ngene Ya biyen? kuwi bokonge sik urung jebabar, Pak. Lah kene wis kaya ngene. Ora iki mesti nek biyen cilikamu ngopo ngono paling iki. Ngopo Nduk? Git cilikamu iso. Nyantol iki piye iki? Iki nyantol. Iki cek enek-enek, Pak. Jek nene. Piye Cek, piye Pak. piye. Piye. Ndi, Apa ndi, nih ya? duduhno, Oh, iya, iki, duduhno. iki. Nah, Tapi iki kudu di zoom e. Iya iya iya. iya iya. di zoom. Nganti di zoom barang. Gamelane jen kayak arep solo spell kae. Ya. Ya. Piye kuwi nggih? Piye, Pak? Ngene lho, Pak. Ah. Pluntirne ngene, Pak. Ah. Lho, iso lho, Pak. Ya. Iya. Wis entek mendhi. Kok iso Enten ngono meleh, piye? Pak. Piye neh? Piye neh ijek. Tapi Yo, iki ijek. tapi iki kudu linggih, Pak. Wis peng 3 wi mau 4. Iki enek
Nenek iki. Yo Piye, piye? piye? Butuh apa? Butuh apa? Teng dhuwur. Ya, kan Lagi kita. nek panganane. Kok dipangane sisine sik. Apa dipangan sik ngono? Tempe kok iso ngawe-ngawe. Pentole ngawe-ngawe, Pak. Ya. Iki ngomong arep atraksi apa? Yo arep atraksi pokoke. Ini, tapi ku dudu ngene, Pak. Ora apa-apa, nek katokan to we. Pak, rangkepan, Pak. Oh, rangkepan ya wis. Ora Tapi rangkepan. isine, Pak. Ora apa-apa, rangkepan ora apa-apa. Ora masalah. Ora masalah cilik kok. Isin lah. Halah sithik kok. Kanggo rangkepan gak iki, Bu? Lah nganggo apa ora kok? Lah delok Nganggo tapi shot. Gawe kok. Nganggo. Nganggone shot iki. Ya ora apa-apa. Makasih Mbak Niken. Ini kita angkat dulu. Ya. Aja nincing-nincing. Lah piye? Wes hop sakmono ae. Ngono Pak. Lah iki kita nol ki piye iki? Iki nyangkel lah iki lalan langsung dapat kabeh. Wes. Wes kabeh Pak. Enak-enak. Wes. Jadi jenenge tapi angel nih iki ku. Apa sing piye? Iki jane iso muni. Apa nih? Apa nih? Kok iso muni piye to? Saged muni Pak. Muni piye? Niki lho Pak. Muni piye Sik, pinggir? kok iso muni? Muni piye? Iki nyantol wae iki kene. Alah, Sosokne rasa nggih gelungan. kayak helm. Piye iso muni piye? Nih. Cek iso muni apa ora ya Pak? Kadung di mic munine bes sini ya. Janono. Oh gak usah nek Pak, gak usah. Oh malah Gak usah. Ora usah. Ini monggo Pak. Oh, langgen. Latine. Iya. Banyak. Tepuk tangan dulu buat Legit. Iya. Oh wis kadung dudu barang kalir ora kon tepuk Iya. tangan to, Pak. Iya. Ora apa dhisik iki lahirmu lak ya lumrah to. Nggih Pak. Kok iso ngono kuwi lho? Piye Iya. ceritane dhisik piye? Ya, Kamu nggak menemukan itu pada saat kapan dan gimana? Dari kecil Pak. Bisa ngene-ngene ngono. Iya Pak. Langgen Siapa? iki. Aku ra iso wis asam urat dadi. Terima kasih ya, Ndro. Nggih. Siap-siap ya, iki saiki joget tarung karo Mbak Niken ya. Nggih. Iki jaipongan. Anu, ready. Kayakno Angelia Sundak. Wi, coba sini. Nah, kayakno Angelia. Saka Bu Lis Maksum. Nah, sebagai support. Yo, lagunya apa kan? Bajidor Kahot apa Bajing Loncat? Bajing loncat. Bajidor Kahot. Bajing loncat. Oh ya, bajing loncat. Nah, sing slendro apa sing belok? Neng slendro Pak. Slendro, oke. Nah, bagian anu apa jenenge ngerep siap-siap Mas Wisnu, Mas Bobo. Kirantine ditokne, ya toh. Ganti Pak sing nge-rap saiki. Sapa? Pak Dodo karo Mas Ardi. Ya aja. Pak Dodo kok kon ngarep ya ora iso. Ya. Pak Dodo isone gawe lagu. Ya, coba kayak apa? Tanpa bawa. Nyok. Ya. Balungane iki Mas Edi ya wis iso ngabiantara sowan Mas Edi Kitun. Terima kasih Mas Edi. Selamat atas kelahiran anaknya yang kedua. Cewek apa cowok? Cewek. Jos. Luar biasa. Selamat. Barepe cowok iki cewek. Wis komplit. 2 anak cukup, keluarga berencana. Ya. KB, heeh. Kerajaan budaya, heeh. Yo, kaya apa? Balungan kental sing seru. Oh, ngono ah. Iki balungan jotos-jotos. Kyai Sekar Madu gamelane sing Kyai Gadung Melati ana ing SMKI Surakarta nggih ujian Mas Jendra. Oh ngono, ya. Makaca, yuk dados.
Ya. Mbak Retno, kecing. Bajing loncat ke astana halang. Abdi lepat narosan tian Kudek Awas. Sinden kabeh siaga. Bajing lecak, bajing lecak, bajing lecak, Gahastana. Bajing lecak, Gahastana. Hati lebat, Narasan Katiana. Bajing lecak, bajing lecak, bajing lecak, bajing lecak, Gahastana. Bajing lecak, Gahastana. Hati lebat, Narasan Katiana. Kuda sekak, tarik rambut luar bisa. Gegawatos, kamu kesangat bersama. Api-api, jangan ke sini. Bajing lecak, balik deui. Ora mung wong wedok iso ngendang, iki wiraswara iso dadi zuru. Ya. Ya. Ecing. Ya. Bajing loncat ke astana. Aduh, hati lepas narosan tadi yang jana.
Luar biasa. Gen leren sik nduk niken karo nduk legit. Ya, mau wayahe campur sari tampil meneh. Oh iya, gen diselingi diselani karo Mbak Retno Congbe kelawan Mbak Mayang Anjarsari iki mergo ana mandat sing kudu tak aturke utawa tak maringke kanggo nduk Mayang kelawan Mbak Retno Congbe. Oh ngono. Ya. Icik-icik grup. Wah ya. Ya. Ayo jumeneng Mbak Retno lawan Mbak Mayang Anjarsari. Oh, ngono. Sobat. Ya. Ya. Kayak apa? Musiknya? Yuk, berpacu dalam musiknya Indonesia. Mas Tato CS. Yuk. Coba Rene. Ora dikei duit kok ndak cerewet ayo. Belum ora. Ada gayamu lho. Mau mbok rasani ning mburi. Rasane piye ya? Mbak Ikai kan terus karo Ardi. Heeh. Kene kapan? Mbak Ika. Ku lho. Ya, ya. Aku grogi, Mai. Nyapu to napani dhuwit 200 e grogi. Biasanya Pak Kangkong ya aku 20 lho, Mai. 50 kok 80. Ya, lho. Niki Wis sah sing ya, mari Pak? iki, Sah. Sah. Iki dikelompokno kas apa anu? Sak karmu. Yo ben wong loro kuwi lho. Gue nyeblak Ah, kabeh. saka Mbak utawa Bulis Maksum sing ana Den Haag. Ini Aku ya? lek mung nganggo anu dadi peralon, Iya, menyampaikan aja. terima kasih atas rasa belas kasihan kepada kita. Belas kasihan koyo yatim piatu. Iku lho Pak, mau adewe dibukakno donatur yo ning TikTok yo. Diupload lho. Alhamdulillah. Donatur Pak. piye? Ya open donasi buat geng Icrit gitu, Pak. Oh, wah jenenge geng Ijri to, Win? Sing jenenge yo netizen, kita Oh, nggak iya, iya. tahu. tahu. Saiki penggemar Dwi Laras semakin meluat loh. Alhamdulillah, Ya Pak. gara-gara awakmu, ya gara-gara Itu Niken. ya berkat dedikasi kita yang sungguh-sungguh terhadap karawitan dan pewayangan Indonesia. Wah iya. Ngomong apa to, Mak? Iya, kita kan bekerja dengan sungguh-sungguh dengan penuh semangat toh. Iya toh? Iya. Oh. Jadi kalau kita bekerja dengan sungguh-sungguh, dengan semangat, dengan penuh keikhlasan nanti akan ada imbal baliknya. Semesta akan menjawab, Pak. Alah gayamu. Nek ngadeg kene iki Pak semangat, nek ning kono yo merem matane. Aku njaluk anu, lagu tus ragenan. Wah, apa iki? Kudu metu cerite. Ijrit grup kok. Urung kudu metui to. Wesek parah. Nah, neng aku njaluk digarap rong irama, sepisanan seragenan nyel, sing kedua cara samboyo. Nah, ayo. Iya. Jaran, Pak. Ayo. Ya, coba. Jarane pundi, Pak? Jaluk kaya oksangono kae lho, Pak. Jarane Jaluk. Wong enek jarak iki enek kok tak siapke tenang nang Sing pikir. total saiki nek engko mau. Wah, ya krek. Ya, kok sik. Sih, golekne sih. Jarane sih. Saiki ndang. Jaran. Golekno sih cepet cak cek cak cek
sacet-sacet Ya. serius. Iya. Iki lho ditampani to. Iki jaran apa gajah? Ya gajah jare wis seneng telalene. Ya seneng tapi kan Ya biasanya ora singo wae singo anu Singo. banteng. Banteng. Oh, celeng. celeng ya. Celeng banteng enek. Ya. Nyoleng celeng. Kok yo. Ya jaran milih dhewe. Ya, disiapke kono. Aku naik kuda ya. Aku naik kuda. Kuda. Heeh. Kudane kuwi kok semaput lho. Au. Kuda kok au-au nyap. Ya, coba. Ndlang, ya. Ya coba. Ah, belok wae. Aduh. Nah, ya. Yo, maka Mas Guru. Iya. Demi ungger. Ungger. Ungke, Ungger. ungke. Ungger. Iclik iclik crit. Iclik iclik crit. Amit Pak, kula sing ngakon Pak Kanto. Iclik iclik crit. Mari Din. Iclik iclik. Yalah, micek wonge. Iclik iclik crit. Pam, mripate mlilik aku mah. Iclik iclik. Ayo. Ayo. Kuwi jalan Indonesia iki. Ayo, base iki foto ikut. Lelo, Ole ole oh oh. Ole ole oh oh. Lagu gelon spesial buat Margo Mulo Audio. Crik crik crik. Crik crik crik. Dengan dia gondong. Ayo bareng Mas Guru penak banget. Mas Guru penak. Aduh cerita lu. Pengen ngoyo. Masukin. Pak Dodo mau penak ora? Pena. Mas Gabio mau lo. Iya. Mak serang. Kowe cerita ora? Siti. Apa ya? Kowe Apa? kowe Pak Dodo aku Mas Guru ya. Alah. Ngono. Lah ya kok pengen. Ayo masukin Mas Jaka. Mas Guru. Piye toh? Ati ra iso ngapusi, Nduk. Ayo Biomban. Nggih, Raden.
Ayo dilanjut Biung Ban. Kaya ngene lalakone piye gawe gelap ati salawase. Baling bang. Neng ati nggonku goleki asoe kapengen ketemu asoe. Aku enak ya. Nadia nado tak parani mase. Mong nuruti karepe bareng saiki ketemu ya Mas ninggalake aku kaya sinandala iku yo Mas ya. CBP ku yo Mas ya. Ayo yen pancene Budaling prajurit Turangga Buddha Sambaya Sapiti Putra. Terus
Nah, cara jalanan ya terus. Kuwi populer ning daerah Kediri, Nganjuk, Blitar, Tulungagung kok. Ya. Yo, mulai iki oke sing modho WhatsApp jan. Heeh. Nanang tunanetra ya menyimak nggih. Wonten nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Mane kepareng nyuwun lagon ngatresna sejati ing Nyekar Arni. Oh nggih. Heeh, ya. Ini juga saking Pak Ngadinu Pondok Ungu Jakarta. Derek ngebiar Mas Kangkong, matur sembah nuwun ugi. Assalamualaikum, waalaikumsalam saking Paiman Jayapura Indonesia Timur. Ingkang asli saking Suharjo Makmur. Oh nggih, nggih, matur sembah nuwun. Kathah sanget ingkang tasih memonitor wonten ing YouTube kang satu wonten ing TikTok mbah nuwun. Heeh, uga Mas Bagong Bojonegoro uga tasih monitor. Datan Kantun Asmoro Santo Madiun. Monitor ki dalang nggih. Sampai jumpa besok tanggal 22. Wonten ing lapangan Pujasera Jiwan Madiun. HUT Golkar yang ke-61. Oh ngono, Tru. Ya, heeh. Lah saiki musiknya digarap, Gong. Musiknya digarap. Heeh. Ya. Niken Salindri ya. Niken Salindri. Heeh. Enduk, Ken. Lagune apa? Manut. Ya. Manut karo karepe anak wedok. Heeh. Nah, nggih. Weh. Iki adik kula nang saka Rembang ya menyimak, Gong. Masa? Ya. Sigit Arianto. Ingkang nembe umrah wonten ing Mekah Amukaromah, Madinah Amunawaroh. Oh ngono ya. Ya, Dek Sigit Arianto Sugeng Hamirsani. Ya, ayo Nduk, nyanyi apa Nduk? Ijik lah sepate. Isih, ya, sepati musik. Ikan gelem medhun sikik. Sesok bablas nyanti Nduk, Ken. Tanggapan nyanti sesok. Izin tetulung aku, Mbak. Oh iya ya. Mensani kita nggih. Eh? Mensani nggih. Lah
Aku lek nonton ono kon piye? Nggih, Rono ning Tulungagung ta? nggih ta. Heeh, iya. Mengke kula kei VIP terus kula ken minggah. Oh, sip. Oke. Nyawer nggih, Pak. Ngomong ibumu besok budal Mengke Tulungagung. nonton niku, Pak. Apa? Napa sindene Pak Minto. Oh iya. Kali Mas Ardi ya, Pak. Adine gelem tak jae. Tarinan gelem ora? Buron. Gelem di. Buron. Esuk mangat Tulungagung di. Nek cintai yo kudune gelem mangat. Ayo esuk. Ning Tulungagung. Aja main latihan ae. Oh, alasan latihan kuwi asine ora. Kuwi asine gawe video klip karo Nanda Kentut. Arep madeg dadi ratu. Ternyata. Nanda arep madeg dadi ratu Mananda. Ya, sinuwun Mananda ya. Esuk mangkat nang Tulungagung. Ora masalah atur karo dolan kok. Bapake pengen refresh. Ora mau nyambut gawe wae ning sekali-kali iki piknik. Pengen nonton. Pengen nonton ngene-ngene ya. Ora aku wis. Bapak ki wis adoh karo bangsa sing ngono-ngono kuwi. Sabis. Oke. Sabis masuk. Mangan bareng. Seragam yoga ya. Oh yogane kono kon ngalih kabeh tabui di LI ngono ya. Kono yogane tuwek-tuwek Dek. Ya ora nom-nom ya. Lagune apa Nduk, Ken? Nah, napa, Pak? Manut sing saiki enek sing nyuwun sinarengan. Terus ana sing nyuwun tresno sejati. Oke pokoke sinarengan. Niku mawon. Apa? Apa Mas? Puspitanala. Oh, Puspitanala. Iya. Oh, ya. Musike anu gamelane nututi ora iki? Ya, nututi cacal. Ya. Puspitanala. Ya, Sesuk ana pentas spektakuler ana ing Tulungagung. Ute Tulungagung. Ya. Senior awake dhewe dalang Tulungagung tampil. Kayak Puspitanala. Puspitanala ya. Mas, mangga dianterke. Nah, yuk. Masih Satu kali lagi mendisul karo Nduk Legi, Bu Dwi, terus Ya. Wanda karo Mbak Wiwit. baik. Lagune sing kaprah turuk abeh apal ya kuwi Tombo Kangen. Nggih Tombo Kangen lek ngenteni Arni Mania, Arni Lover pirang-pirangane sasi terus. Oh iya. Tombo Kangen ya ayo Bu Dwi, Nduk Legi. Terus Nduk Wanda karo Nduk Wiwit diaturi medun ana pepanggungan. Ya, Tombo Kangen yo. Gamelane gen mlebu, gamelane ngetutke musike. Dipung dangdut ya. Ya. Nyanyi bareng-bareng ya, bergembira Arya. Ya. Matur nuwun ingkang tasih menyimak anak-anak kula ingkang wonten ing TikTok uga wonten ing YouTube uga Ki Sigit Aryanto nggih. Ingkang tasih monitor saking Mekah, matur sembah nuwun. Ya. Ini nyanyi bareng-bareng mending ya, Truk. Ya. Lagune Tombo Kangen. Tombo Kangen. Melu sisan. Oh yes melu sisan ngono. Bocah kok elon. Ayo sisan. Ora betah, Pak. Oh, buru ini derek pindah monggo, Bu. Ya. Garap gayeng-gayengan. Monggo para kanca pun aturaken. Ayo
dong suarane, Truk. Ya. Ana sing mesti ana sing pro dan kontra, ana sing seneng nganggo musik, ana sing ora. Kanggone sing ora ya nyuwun pangapura merga awake dhewe nggo musik iki merga nuruti kersaning sing kagungan dalem. Heeh. Nyatane Pak Gianto Bu Yayu ngersane nganggo musik ya siap. Awake dhewe wayangan model piye-piye wae siap ya, Truk. Ya. Klasik ya oke nyatane. Penginane ana sragen ya klasikan orang nganggo musik, orang nganggo apa-apa. Ngono. Ya. Yo. Terus apa? Duh. Ndara Permadi, Ndara Janaka. Heeh. Kok jagongan karo Banowati ngomongne apa?